Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun dumateng para tresna kangsa putri. Ing mriki anom durung sipta badhe ngawontaken janturan kembang utawi janturan ingkang sepisanan
Sepindah nyuwun dumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung. Kanthi wonten lapang mriki kawula sedaya saking enom Durga Seta nyuwun idi pangestu dumateng Gusti Allah. Mugi dipun paringaken keselamatan waras sehat atus paripurnaning pagelaran ing siang menika. Lan ugi sampun wonten ing tengah-tengah para lare-lare anom Durga Seta kidalang manto lenggah saluku juga mepeki wosongo mase soponcondrio nyuwun kali Gusti Kang Maha Agung mugi-mugi dipun paringan selamat putra-putra anom ing siang menikong atas paripurnaning begalaran sepindah nyuwun iji pangestu dumateng para luhur ingkang barasa ing desa mipiran biki ingkang barasa ing tanah lapangan biki ingkang kerawatan boten kerawatan ugi dipun suwuni pangestu ni saking putra-putra anom Turangga Seta sandrane ing siang menika ana kidung rumeksae wengi tegawayu luputing loro luputing binai kape jin setan datan purun panduhan tenung tan ono wani ting wak mami genia teman tirto maling adoh atan merek ning putra putra anom turung Seta guna dudupan sirno kani pengajap nyuwun selamat selamat rayu kali sing sampe thank you.
kaplan penonton nih surak rame ebek tadi tradisi ayu di uri-uri
Sabar nerima mula kudu eling lakon bahaya good. Thank you.
pasetyane kelakon ayo mas kicing miring ayo mas kicing miring lakon disi terangan teni digawe becik koran diteni
Thank you.